Mangga Pak Laras. Ya tak kondamu nek Laras toh. Pak Surat, Mas Idris, sabar sawat awis. Salah saking kawula modho tarno anggen nyelatus daharan unjuken saking keluarga gapipun Bapak Putut Darmantos kan garwa sampun purna keparenga Ibu Jur Pangandiwasana Mas Tris maratesaken jengkar muta manten srimbit kajumenengaken dhateng sang ajeng lawangkori ngurmati Besan Sutrisna kundur saking sasana inggih pahargyan ing kalodhengan sonten menika
kepareng majelis risata manten kepareng lengserakan saking sasana kapresaken jumeneng wonten sak lawang kori ngontampen kundhing pertemu dumating pertemu pun lenggah para puswadi sepuh ingkang hanggung hamestu tirep tak butur pratandha purna ponang paragen kawisudang kita manten dhewe gendho Aurora Anisa Wandansari Kacang Beko Seri Fajar Hari Iyono sampun kepareng purna ponang paragen wisata manten sampun kepareng lengser jengkara saking sasana mugiya tansah hangating swasana. Dumating pertemu orang yang porong sepanci sepuh ingkang hanggung ngamas kuti lop ingkur langgung-langgung dumating para pengom jok warag wageng bopo Haryanto Haryatno Haryanto tinggi dasi Ibu Suwanti Praton Joporno poneng margian risa komandin sampun kan jumenengken wonten sak juning lawang kori ini wonten sak ngandapun ragu Pratandha poneng pahyan ing kalodhangan sonten nika. Kula pinangka pambiwara mbok bilih kathah cerenting mangandika. Basa krami punamuni kula nggih kula ngaturaken. Purba ing pargan wonten ing Bapa Putut Barewantos lan garwa Ibu Sumarti. Kathah kekilapan saha kathah kiripun kawula nyuwun ing samudra pangesama. Pinangka puteng aturaken bi wasilah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun, nuwun. Kalwanuwun rahayu rahayu ingkang sami abdi. Yoga-yoga sing agi teko kowe jagong apa arep mendem nek jagong amplope dicegurke kotak kae enek arep ganti musik dan munggah MC Yoga sing agi teko gantini Dipok Saron Kevin playere teko gendi Lekmen kendang cekel penitine tukang gulung kabel nyekel pokoke ora enek pilih kasih Yoga penyanyi sing agi teko lungguh ning ngarep kene nek kuyung ana dalemen anak wedok Anisa. Kancok neng bisik gembira hang lelap-lelap banyune segoro angliak numprah-prah ulayar
minggu kepari wisono alon praune wenyara piak biu piak banyu kindara ora jemu jemu karo mesem guyu mirengake rasa lungkrelesu hati jawel mas jebul wesore ditinggal lopo katon ngawe awe prayoga ane bece bali wae dene seso eso kumandang nyambut gawe aduk manis Java Audio Renata FM Ganesha Radio nek wong dikawe kontok ning isih kemira tangre lap banyune segoro angpiak numpak prayulayar ing dina minggu akeh pariwisono alon prayune wenyara piak piyu piak Pinara ora jemu-jemu karo mesem guyu mirengake rasa urung kalasu